beksan tayuk sinarengan kadang-kadang jelas nada campur sari. Mas Ledeng, monggo Mas Ledeng. Tan kantun kagem penjenenganipun lurahipun gondrong Mas Bono. Ugi juragane catering Mas Bani saking Tratan Depok. Mbah Keok Senen saking Rawo. Ugi tan kantun kagem penjenenganipun Bapak Sugiono saking Tratan Pangkalan Jati. Sugeng rawuh padheku Senen kiyo saking latar Paninggaran awang ora legi perjuang tumrap negari tak kudangi pocah bagus tambang coki sing pacos sekolah bisa lulus ngomong pijar asu gadiyong bocah sing tuhu Mas Bono, Mas Bani, yen tuturi aja nesu anak lanang lanang dhewe anak lanang lanang dhewe anak lanang tak kudangi besok pinter sekolah. Sugeng rawuh Mas Tarno juragan Indok. Aduh sayang, aduh sayang, disayang sayang, suami orang tak kudangi, bocayu aja mau pijen nesu yen dituturi ibu supaya selamat rahayu tok lakunine tok gedhe pah slapah garing arane gaplek sendal kayu arane tekake pamule bengi arane menyang tokel tuku wong klambi terus piye selawe entuk sairis empang untuk ayu tur manis mong sayangi kahane ngemis aduh sayang suwo Mas aduh sayang ngombe jus adine kardus aku dhewe. Lah iya. Ngakon suwuk malah pas. Lah pas no Mas. Sak pupune jane. Lah iya. Ya ya ya. Oi. Ya ya ya. Ya. Sugeng rawuh Pak Ibu. Juragane Parung. Yeah.
kuwi paling penak mangan lawa terasi Pak Ibu paling enak Mas warga besar saking malu bojo polisi yen entuk polisi atine rasa risi sebab apa aja digawe risi salah setitik mundak numpake mercy panya owe ya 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 mau dadak ngajak iki lho jelas nada iki. Ayo dang digayengke jelas nada campur sarine Mbah Kancil pimpinane Ibu Gel MC-ne pok ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu prawan rasane ra karuan susu epak pancen kuras masak lho weh munggah ning pucuk gunung dhuwur tiyang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung suaranya merdu bukil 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 elek bukil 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 koyo dan kape tulang ngeslok kape di Mas Hendrik mangga penipu jelas nada bergoyang Sampai
juragane daging Mas Mardi asik esok awan aneh ngomah wis ora krasa ngeluyuran tak golek sing tak sayang ben suwon aja ngece kodang kuning agawe pikirku komen seret ireng tak sawang tambah manis tiba bunga yang aku nyanding Oh,
Puput, Cik Amel, matur sembah nuwun dhumateng panjenengan Mbak Timbul. Mugi-mugi panjang yuswa, sehat selalu, banyak rezekinya nggih, Mbak. Sampun. Mlayu ngrentengi wedokan ning rombongane Pak Deku Dadi. Sampun. Ayo, dintekke sik. Masuk Mbak Puput. Ayo, grepek gedang, grepek telo, kok sale rombongane Mas Tresno barang iki ya rawuh kok. Nisih, nisih. Yo. Iki lho. Tak simpen ana kang. Spesial kagem Pak Deku Dardi, Mas Warno, Pak Degiono, Lek Wardoyo. Mergi Mas De, monggo. Ayo Mas Warno. Coba sawang Nengarapku cerita senang.
Senegang monggo yang punya lorati loro.